Lo. Lo lo nanam nanam. Duet lo. Oh tadi lana. Oh ah oh eh. Asik ya lumayan. Asik asik. Ayam warga masyarakat kene lu didongakna lu. Oh ya jelas adem ayam nyatane gena sing kagungan adat ya lagi seneng banget. Iya seneng banget. Alhamdulillah wis carane ngislam na putrane. Iya wis diketok ya. Iya dibuang. Dibuang. Dibuang apa sih ya? Pokoknya sudah ganti model. Aku ora melu-melu lah. Nah ya aku beke pengin kaya kajane lu. Allah kok malah. Lah kok sepit-sepit apane? Bingungi kok lo. Nyosin aja semuanya tapi anak. Nyosin aja semuanya anak lo. Anapane. Anapane kok. Apane sih ya. Sepitane. Yo. Ayo. Aman. Aman aman. Apa aman? Aman tentera. Aman tentera masyarakatnya. Iya benar. Silir silir neng pantai lokan. Hey, oh ya. Oh ayo, asik asik, asik asik. Khas apa yang ger ya? Tolonglah. Angger grep mandek mesti banteri lho. Aja pada gelut. Damai-damai. Damai, iya kudu damai. Mulane nek pada latihan we mangkat. Jong domong wingi prakober dadine ya ora mangkat. Dikasih kena iya. Dilajengaken mali monggo napa niki? Niki pantal. Karo kepikirna ge lagu seliraimu penyanyianu es. Nek ora ya engko tegarap telung dina maning. Dapat tayu banjar negara. Iya. Sekeng dalu iki kakek bapak-bapak kapolsek. Yo. Bapak-bapak korek dan tamu.
bisa bunga. Kayeng temenan. Yeah.
rezeki ya kudune dilakoni ya. Oke ya, mongko liyane sing maringi suwe-suwe. Iya, iya. Ya sesuai karo miki cakepane ya. Yen rezeki ana sing maringi. Iya, mongko belulu arep ya. Atraksi. Iya. Kok ya. Bisa ngapa lu? Oh, ora menake ngono tekan ngono sana njeluk. Oh, melasi temen. Ana sing arep bayar ku larang. Iya iya iya. Tapi sikile pos itu gel. Loh, melasi. <temen. laughs> Ya ora lah. Ajalah, kaya gunane ya menungsa. Iya kok. Heeh. Iya. Lah kowe pacare wis nusul. Lah tos us. Kon bubu disit to ni miki nek desa ver kowe Mbak, desa ver kowe. Iya. Toli miki disimpe disit kon bubu. Aduh, alalem malah. Alah, takoni jaluk apa? Kowe engko malah. Kowe mang, kowe mimi susune udah susu iya. Sapi. Hah? Susu beruang. Beruang. Iya. Eh? Oh alah, jaluknya sing nyut-nyutan ya. Ya. Kan duit arep jaluk lagu apa jajal ditakoni dhisik. Lagunya apa, Mbak? Coba lagunya napa, Mbak? Lagunya apa? Bodoh-bodoh lah. Wah, oh, iya, iya, kepenak wis. Banget malah ya. Yo, sambung. Lagu bodoh-bodoh. Yo. Siki yang kene nggone. Nun. Nggih, monggo Fitri ya. Kalungnya sampun, bos. Ya, Can. Lengger si jile jeh banget, nah, Can. Pancen. Kalian jamu ngaman iki. Iya, lagu esi marah kena.
lo nanem lo mangyan ya hei mengko romangsane mengko iya kok delaman iki asok kok jam 12 mlebung wit growong kowe yo iya lo salah turun ke kali.
Ketempelan sing ora ketom. Dicewit jarene sayang pancen ayu-ayu modele prawan saiki sandangane model-model dasar ayu konangane yo ya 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 mangkat mangkat Yeah.
ora manut karo wong tuwa. Oh,
Allah. Yeah.
yang ya kayak itulah. Aduh. Ser. Alalalala. Ya. Sar. Buka sini. Allah. Awas. Luar biasa nu biasa di luar. Gayenge ya ora lumrah wajan nggih niki wau sing ditenteni wiwit maghrib ya wenene mbé metu. Lengger Banyumasan cahaya budaya nggih niki sing